Oh, penerima tamu podo karo nggon aku. Podo karo bojoku. Mangkat es keri dhewe. Wah, sandangane apik. Kluwalah kalunge gowo, gelange gedhi, ali-aline mlentor-mlentor. Kaya yo mangkat karo aku ngeten iki. Lah aku ora wong sugih ya. Nyun sewu lho wong sugih-sugih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi arsala rasulahu hudan wa rahmatan lil alamin wa khususan lil mu'minin al muttaqin. Summa sholatu wassalamu ala khairin nasi asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al-qail man ahana khomsatan khosiro khomsatan man istakhaffa bil ilmi wal ulama'i khosirat dina wa man istakhaffa bir ru'asa'i khosirat dunya wa man istakhaffa bil jari khosirul manafi'ah wa man istakhaffa bil aqaribi khosirul mawaddata wa man istakhaffa bi ahli khosirati bal aishi wal ma'isyati wa ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng sangyaning para sesepuh, para bini sepuh lan sedaya piyantun sepuh ingkang sami rawuh wonten ing parepatan dalu punika. Para yai, para alim, para ustad lan para imam ingkang para pangembating projo, Pak Lurah, Pak Kamituwo, Pak Bayan, Pak Jogoboyo, Pak RT, Pak RW. Napa malih enten sing enteni. Ingkang sami rawuh wonten ing pengaosan dalu punika ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah. Allahumma amin. Rekan-rekan, kanca-kanca, pimpinan forum, pimpinan kecamatan Gandusari ingkang Trenggalek nggih. Kecamatan pundi mriki niki? Langgih leres kecamatan Gandusari. Pak Camat ingkang rawuh, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil ingkang insyaallah wilujeng dunya akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Hadirin jamaah pengaosan sedoyo, sedoyo mawon sing sami rawuh niki sami pinaringan kasugengan wilujeng Bapak Ibu sedoyo nggih. Niki sing teko pengajian ora wong putri tok niki tenyandi wong lanang-lanang idan. Oh. Mboten dalan nika nggih nggih. Hadirin para raos daya. Kula niki bares mawon Pak Camat, kula niki lek diceluk kiai niku nggih dereng patos. Kula niki diceluk kiai niki mergo omah kula mepet masjid. Jadi lek wayah teng griya wancine salat nggih ngimami, mengko kula ado-ado keponoraga ngapusi jenengan dikira kula niki ndi pondok gedhe santrine kathah mboten. Bares mawon Bapak Ibu sedaya, gayan kula ngoten guru. Kula niki tukang mulang basa Arab kalih kajian buku Arab makna gandul basa Jawa ten Yai N Ponorogo. Dadi aku iki dosen mbok de. Mlano jenengan niku masih rada tuwek-tuwek sing sami rawuh niki
sedaya ya kula anggap mahasiswa purun nggih. Lah apa yene nggih mahasiswa kempong kirot kaya ngono ya. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Niat kita niki sedaya takzim hormat mulyaaken piyantun agung Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga urip kita niki oleh barokah dunya akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Arek oman amin iki barokah iki apa? Barokah niki lek wong melarak Ponorogo ngarani berkat. Nggih to? Wong mriki nggih tasih enten wong ngedum berkat. Alhamdulillah. Barokah niki unine lek enten kitab Ziyadatul Khairi minallahi taala. Tambah-tambahi keapian kenggene Gusti Allah. Nyapa nun kok dikeki ditambahi wong urip niki mergo lek kur ngengen-ngengen donya. Ngetne donya jajar bumi ini kursak cuplek katik kono wis ngalas gunung kuwi lek kur didelok niku ora bakal cukup. Neng alhamdulillah mergo jajar niki insya Allah tibarokai Gusti Allah dipangan turah. Allahumma disandang klombro. Alhamdulillah. Omai doa pa kendaraane mening-mening mergoniku sedoyo barokahipun Gusti. Alhamdulillah. Halo, assalamualaikum. Pengin gih sedoyo mawon uripe barokah jajar makmur. Lek pengin barokah pengin uripe makmur selamat dunya akhirat jeng Nabi dawuhe ngeten. Mansapane wong ahana ngasorake, mansapane wong ahana nyepelekake khomsatan ing limang perkara fakhosira mongko rugi sapa wong khomsatan ing limo sakwenehi. Halo, assalamualaikum. Gampangane barokah niku bati, pengin bati apa pengin rugi? Saestu nggih. Halo, assalamualaikum. Pengin bati napa rugi? Sik kula ajeng teko lek ngoten. Cara wong jajar mriki agama niku penting napa mboten? Halo, assalamualaikum. Saestu nggih, agama niku penting. Bener yo omongmu. Nyun sewu. Dawuh jenengan, jawaban jenengan niku kula taleni, kula bundeli tak ugemi saestu. Lek wong jajar ngakoni lek agama niku pen kula ajeng teko dibuktekne mriki nggih enten masjid. Lha aku kur takon lho iki. Mriki nggih kathah masjid. Nggih kathah musala. Sampeyan ya ronggone. Lah aku iki kur takon lho. Jerene agama niku penting napa penting? Penting. Mriki kathah masjid nggih. Kathah langgar nggih. Lah kula nyuwun pirsa jenengan ya ronggone. Ya keruh ngene apa tau teko? Jerene agama penting nyun sewu ini masyarakat secara umum. Umum neng Indonesia ngakoni lek agama niku pan masjid ngendi-ngendi api, musala ngendi-ngendi mening, nggih mboten? Lah bareng titekoni kowe ya tau nyang.
Lah kok bodho cekikas cekikis. Jereni agama niku penting, jereni ngaku wong Islam, jereni ngaku santri, uripe pengin diberkahi dawuh jeneng Nabi. Sopo sing pengen uripe makmur donya akhirat kudu gatekne agama. Lah wong kapan jam setengah papat sore, jam telu, jam sekawan masjid-masjid sak njajari kabeh adan sampean ya krungu mireng adane ya padha ora karo Ponorogo. Allahu akbar, Allahu akbar. Jerene iki agama penting. Lah peh jek golek rambanan ning etan kono. Krungu adan lah kok cangkeme muni adan neh lah ngono ya. Lah kalau wong ya teko nyekikis ning mburi ya. Lepeh cek titik watu lah krungu wong adan kula ngerti awake dhewe niki sing kathah tani nggih mboten, sing kathah pengrajin nggih mboten, kula roh ben dinten ya padha re ning lek pengen uripmu barokah lek trek kepeksa jek rowe potenan pas jek golek rambanan ning tan kono sik titik urung sampe. Lek krungu adan cangkemmu aja muni adan neh ya. Ya ndonga muga-muga repote ndang telas gek ndang iso nderek salat jamaah. Allahumma amin. Allahumma amin. Insyaallah pokoke nyun sewu enten manah ning ati apa neh kok rasa pegel. Nyun sewu masjid sing ngendi kene iki Dek Lurah? Ah mriku nggih. Ya roh bae kowe nggone bae. Nyun pangapunten, paribasan wong jajar kok urung kober ning masjid. Jenengan lewat ngarep masjid gek roh cagak iki api-api ijo padahal belas rung taun nyang. Ya urung taun nyumbang. Kok jenengan mengu ngulon ngetke masjid niku demen ngoten mawon. Insya Allah anak putu tibarokai karo Gusti Allah uripe makmur selamat dunia akhirat. Allahumma Allahumma neng kok krungu adzan paribasan kok pegel apa neng nyente-nyente bolak balik ada neng wah ngingu wedus ya mendem. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Masjid musala mriki niki rejo napa rame? Amin. Lah aku iki kur takon lho Quran. Masya Allah, ayo ngaku. Wong sak menten katae sak lapangan sak desa niki sinten sing ora ndi dosa? Insya Allah sedaya kagungan dosa Mbah Yai sedaya nggih insya Allah nggih. Masya Allah nek jenengan purun tindak teng masjid nggih jamaah, jenengan purun tindak ning musala jeng Nabi dawuh Bismillahirrahmanirrahim idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ihram sapa al abdu kawula lis sholati kanggo nglakoni sholat kola mongko dawuh sopo Allah Gusti Allah Ta'ala lil malaikati maring poro malaikat lek dawuh piye ya malaikatihi malaikat ingsun irfa' ngangkato siro zunuba abdi ing piro piro dosani kawulan ingsun hatta sahingga yak budu nyembah sopo kawulo ni ing ing sun tohiron kali suci. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum.
kapan enten wong sing melok salat jamaah neng masjid wis maca takbiratul ihram nyun sewu Mbah Camat kula ngadeg. Paribasan ngeten iki lho Bu. Halo assalamualaikum. Dosane rak ya padha kanak-kanak nggih. Apa masa mulih diceluk kiai, kopiai dhuwur dikalungi serban ngene iki ora ndek dosa. Eh dosane kathah, apa neh sing ora kiai kaya baramu. Kowe malah nemen ngono lho amono. Neng lek kapan gelem neng masjid, gelem neng musala nyun pangapunten dosamu sepiro akeh nyun sewu. Kapan wis kabar ngeten paribasan kula. Allahu Akbar. Gusti Allah dawuh ten gene malaikat. He malaikat. Bodho saurana ta? He para malaikat ingsun. Kasanun salat. Nyun sewu. Padahal nyun sewu saben-saben tiyang kula jenengan sedaya niki lek kapan salat do wudu, nggih mboten? Nggih mboten? Nyun sewu lek pas kadas gedhe nggih padha siram, iya ora? Ngagem kopiah ya suci, ngagem ageman ya suci, ngagem sarung nggih suci. Nggodhe wae iki lek wong aji. Aku biasane kopi ora teh. Umpamane digodho mboten-mboten teko ngendi lali aku ngoten iki. Halo, wong ajeng salat lak padha suci sedaya lak bat laire nggih mboten? Agemane suci kula ajeng teko yo. Pas wayah arep salat wis bar wudu ngono kuwi atimu ya suci tenan. Neng boten sah kuatir kapan wis kabaro Allahu Akbar melok jamaah neng masjid dawuh jeneng Nabi. Gusti Allah dawuh wau tak contohne. Hei malaikat ingsun. Lurah jajar salat kalau simek. Nyun sewu. Ngoten, nggih to? Angkaten dosane. Irfa' dzunuba abdi, angkaten dosane kawulan ingsun. Hatta ya'buduni tahiron, sahingga de'e kuwi mau nyembah ingsun Gusti Allah ing dalem kahanan suci laire lan suci batine. Alhamdulillah. Lah piye lah kawan wis Allahu Akbar ngoten suci resik randi dosa. Ramenake piye? Lah kula ya tak cepet ne. Wa iril maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Suci. Lah kok malaikat iki ya usul. Duh Gusti, kasanun lek salat empun. Dosane kula wangsulne malih nggih. Gusti Allah jawab enten hadis dawuh jeneng Nabi, layaliku ora dadi pantes bikaromi kelawan kamurahan ingsun antu ida yen tombalekake sapa sira dzunubahu ing pira-pira dosane kawulane ingsun sing bar salat. Dadi wong niku lek metu ka masjid bar salam bar salat dosane resik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ning ya dasar wong sing kakung-kakung iki jenenge lah metu nunuk ka masjidne teko ngarepan ya roh bokonge Fatimah. Ya dosa neh. Ya engko ngasar melok jamaah neh. Ngoten lho nggih insyaallah. Allahumma apa nih ibu-ibu sing putri-putri ini metu ka musala ka masjid bar maghrib teko ngomahi karo koncone apa meneng lan trehno ya anu lho wis ngene wis gawe dosa neh nggih mboten ya engko ngisak melok jamaah neh insyaallah barokah. Allahumma Allahumma bar pengajian iki muga-muga musala masjid jamaah makmur rame. Insyaallah barokah. Allahumma. Pun.
niku masjid niki penting imam. Sing kula sing nomor loro ajeng teko. Kiai niku penting napa mboten? Guru niku penting napa mboten? Itu kalau pengin maju walurah yang pertama, bangun desa, jajar pokok masyarakat imane kuat. Masjidnya makmur, musolanya rame, dijamin kalih Gusti Allah. Insyaallah jajar makmur subur loh jinawi gemah ripah toto raharjo. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Walaulan lamun ana ing sak temene ahlal kura penduduke para pira-pira desa amanu podo iman wattaqau lan podo takwa lafatahna yekti bakal mbuka sapa ingsun Gusti Allah barokatin ing piro-piro berkah minas sama ikang teko songko langit. Halo, assalamualaikum. Berkah songko langit niku lek sing kita udan sakniki udane ya udane ya lek ora gelem jamaah ten ora iya nggih mboten wis panen wayahe panen besok udane deres lek manen ya angel. Yes, muga-muga barokah. Allahumma barokatim minas samai berkah kang teko songko langit wal ardi lan songko bu gek padal bumi ini nggur sak cuplek niki ngono enten alasi enten watu nilek urati berkah ingkaru Gusti Allah ora bakal cukup. Muga-muga dipun paringi barokah lahir batin kalian Gusti Allah. Allahumma Allahumma janjine Gusti Allah pokok podo iman insyaallah dibarokai insyaallah. Allahumma nomor loro kula ajeng teko ngilmu niku penting napa mboten? Halo, assalamualaikum. Ustadz, kiai, tukang mulang, pak guru, sekolahan, madrasah niku penting napa mboten? Tenan to yo. Saestu to. Ngilmu niku penting. Dicocok nih wong jajar kene iki ya seneng sing syukuran mbleh pitik, pombleh wedhus, syukur lek mbleh sapi, mergo putrane tamat MI utawa SD ngoten nggih pun enten. Lah aku iki kur takon lho. Lah jerene ngilmu iki penting. Wis tak unggahne sithik. Napa pun enten wong jajar niki sing syukuran apa nanggap riyok, apa nanggap orkes, apa pengajian, apa sedakoan mergo putrane tamat sanawiyah utawa SMP ngoten pun enten. Dereng enten. Lah jarene ngilmu mang penting. Wong sak niki nyuwun sewu, kenapa hidup ini ndak barokah? Donyone wis akeh, bondone wis akeh, uripe ra tentrem saya gersah, sepisan mergo iman rada tipis. Sing nomor kalih dawuh Kanjeng Nabi, pancen nyepelekke ngilmu karo ahli ngil. Ahli ngil. Nyun sewu, kula niki mulang ten IAIN Ponorogo niku suwine lek mulai tahun 90 lah ampun 29 tahun. Jadi ya wis suwi. Awi rada senior, senior iki artine tuwek Mbah Lurah. Masya Allah, sak niki niki Mbah Lurah nyun pangapunten Mbah. Jenengan kok pengin nglempakne masyarakat jajar niku kok ngundang kula niku rada kleru. Nggih, jaranan. Ya kudune jaranan. Kuwi lek sine ngutakne masyarakat, nggih mboten? Kudune ur ndang penya. Wis ta ora sah kok kek ikhlas, ora sah mbok kek senek Pak Lurah lek sir sampean nglumpukne rakyat, nglumpukne masyarakat. Niki wong sak niki lho nggih, nggih mboten? Alah undang no penyanyi kon katuan rodok cekak. Eleh ora
sah kok kei senek sak cindil abangi mulai pinggir ngalas kono nganti mpepet gini ngerayung kono insya Allah tumplek belek enten beriki nggih mboten. Lah mergo sing teko bengi iki Kiai Kasanun lha ra penak ra greget niki piye lha wedo-wedo iki arep muni ngene kiyaine iki lho lek ngono damput tenan ae tre wong ngene. Ha ngene jek penak aku ngrungokne wak cam lha kok tanggane iki nyauri moso ate ireng meneh neng ya ora apa-apa ya wong barakmu wis tak ngapura muga-muga barokah wilujeng Allahumma Allahumma sak niki sing jeneng guru sing jeneng ustad sing jeneng kiai sing jeneng wong sing nguri-nguri ngilmu nyun pangapunten ora patek diajeni ahana diasorake mula urip niki ora barokah nyun pangapunten biyen nalikane kula mbah-mbah niki sedaya sakniki sing enten panggung jaman mondok biyen kok enten gene Kiai Mas Duki Mergosono barakan kula ngaji ya Marzuki Mustamar Ali Makdum campur darat putrane Mbah Bajuri Makdinul Ngulum Muhammad Masnun Petok Mojo Kediri Fuad Hariri Madiun Mukarom Pacitan kok jenenge Mbah Yai medal king dalem arep ngimami napa ajeng ngaji kula rayan beber sajadah alhamdulillah urip diberkahi karo Gusti Allah senajan ora patek pinter nemen kaya kiai kula golek sandang pangan iki klebune murah awi pejabat lho Mat Pak Samad kaya ini masamu bayare adol karo sampean 14 juta adol aku iki masamu beramu nawe ndak pernah melamar saya jadi dosen di N Ponorogo malah dapat surat dari YN Ponorogo dari YN Surabaya dulu saya ngajar di Pondok Mawadah di Al Islam Jersan mergoti barokah iki dongani karo Mbah Yai mbiyen kelakuan yang tulisan surat kalau saudara ada minat ada lowongan dosen bahasa Arab tanpa ngelamar tanpa apa saiki bayarku 14 juta rasakno we saiki. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Lek pengin jajar niki maju jajar niki makmur putra kudu disekolahke dipondokke insyaallah Allahumma amin. Allahumma amin. Lek wis oleh ngilmu syukurana maturnu. Ngono lho bodohan. Wong cethuk kiai malah direng-ireng ne. Ngono kuwi lho tamono. Lelek jenenge ning kene iki jenenge ning ngen riki ten ngen kula niki ning desa. Sok-sok nyun sewu lek perkara ilmu. Lah kula niki mulang ning YN pun 29 taun. Kula mulange jam 1 awan, kula ngempit kitab penting iki. Di jurusan bahasa Arab kok urung tahu cetuk aku ra mungkin nggo ijazah sarjana bahasa Arab. Lah urung tahu ngapal Ki Alfiyah kali kula. Lah kula teko jam 1 awan nunu-nunu ini. Lah kudune wong aku iki ya kiai nggih ya. Dosen kan ya diajari ta kudune ya ta mbede. Nggih ta? Nggih ta? Ning mboten ya persis kaya sampeyan mang. Aku teko awan-awan iki panas-panas ila kok lek cara aku mbiyen kan ya dipapak disalami to ditatakne kursine. Lah kok malah bocah-bocah sing rada gedhe-gedhe arek muni ngene. Damput Pak Kasanun teko lek ngono kuwi. Halo assalamualaikum. Bocah sakniki sekolahe dhuwur-dhuwur nggih mboten? Tamat sarjana nggih mboten? S1, S2 bahkan S3 doktor nggih mboten? Saiki dibuktekne barokah apa ora? Golek gaya nangil apa gampang? Lha ora angel ki piye mboke ora tau slametan. Nomor loro cethuk kiai ngwek-ngwekne. Ki anake ndampun-ndampunne. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Maka Pak Lurah lek pengin jajar niki jaya barokah. Tidak ada lain kecuali awake dhewe ngatekke madrasah, ngatekke sekolahan, ngatekke pondok. Insya Allah desa jadi barokah,
subur makmur. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Go putrane sami di sekolah ke di pondok ke sedaya mawon ke. Insyaallah sing nomor telu. Halo, assalamualaikum. Pengin barokah nggih. Kula ajeng tekok, pimpinan iku penting napa mboten? Sajane lek jawab ra tenan, pemimpin, pimpinan iku penting napa mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Mansapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biru asa iklawan poro pimpinan khosiro mongko rugi sopo wong adunya ing noton dunyo. Halo, assalamualaikum. Pengin pados rezeki gampang, pengin desa niki dadi desa sing toto aspale alus sembarangi racik mening-mening sepengin nggih. Dawen jeng Nabi Jo nyepelek nih pimpinan senajan tokur RT, iki mang RT rawuh nombotan. Halo, assalamualaikum Pak RT. Pengumuman loh, pejabat desa niku sing mlebu swarga dhisik iki ora kok lurahe. Nyun sewu lho Mbah Lurah. Pejabat desa niku sing mlebu swarga dhisik calone udu Pak Lurah. RT. Lha ora ki piye lho, RT niku ora mboten enten bengkoke, nggih mboten? Rohku ki bengkoke RT ki ratan. Tandurane gendera karo umbul. Iya apa ora? Gayane kami tuwa biasane tiblek ne RT. Nggih mboten? Kok nganti enten masyarakat ning jajar kene sing wani nyepelekne pimpinan senajan tokur RT. Disumpai karo Kanjeng Nabi, rezekimu bakal kesit angel nata donya khosirat dunya. Lah ning lho wong niku sing diperintahi Pak RT. Iki ra ya Pak RT perintah, Bu. Jing malam setu paing, sesuk ra setu paing. Setu songo paing songo wolulas. Ah kuwi lek cara netu dhuwur dhewe ngene iki aku tak ramal mesti oleh ya gedhi ngono lho, Pak. Kuwi lek pitung dina lho, lek mleset ya ora apa-apa. Nyun sewu. Niki kula ajeng neruske, Pak RT perintah, Bu, jing malam setu paing tanggale 17 malam 18 sedaya ibu-ibu muslimat jajar tiaturi rawuh dateng lapangan mergi ajeng enten mauludan. Lha wong serehne nyepelekne karo pimpinan diomongi karo RT nini peh sik tutuk watu ngetne ora apa nih sing ngenam besek wi sorangane blas. Pun lho Bu, kula nyun pamit. Lah moso RT ini mulih lah kok ngadeg cengkelak. Mandak raine RT lah. Sopo sing wani nyepelek nih yang pimpinan senajan tokur RT disumpai karo Kanjeng Nabi, uripmu ra bakal barokah. Kowe kesit golek rezeki. Muga-muga bar pengaosan iki sedoyo sami hormat karo pimpinan. Insyaallah barokah. Allahumma. Allahumma. Apa neh sak dhuure bayan kami tuwa Jogoboyo carik lurah, camat kok sepeleke. Donya ora bakal toto. Ning kula yakin sajae masyarakat iki sedoyo sami gampang ditoto hormat karo pimpinan. Desane, negarane, lingkungane dados toto sae. Allahumma. Allahumma. Engko sakniki dibuktekne. Engko sakniki dibuktekne. Negarane awake dhewe niki mpun dipimpin emut kula mpun 7 presiden. Nggih mboten? Mulai Mbah Insinyur Soekarno ngantos sakniki Pak Insinyur Joko Widodo. Nyapa Pak Yai? Kok negara niki ra makmur-makmur, golek kerja angel, golek sembarang sosok nggih rada angel, nggih mboten? Golek kerjanan angel, wis kerjanan angel bayare murah.
kuwi ora kok pimpinane sing kurang pinter. Presiden iku pun pilihaning Gusti Allah, wong sing paling jegek sa Indonesia, alhamdulillah. Lah nyapa kok ora iso berkah, ora iso tata? Mergo masyarakate, rakyate dipimpin sapa ae ngajaman Pak Karno nganti tekan saiki. Apa eneng sing kena ditata? Dipimpin sapa isine kok di demo? Ya ora? Dirasani, ya ora? Rasakno. Mugi-mugi bar pengaosan iki awake dhewe wong sing taat karo pimpinan. Allahumma amin. Allahumma amin. Bu, assalamualaikum. Sampeyan wis krungu kabar penting napa dereng? Lha piye to iki? Kabar penting urung krungu sampeyan. Tanggal 24 sasi Mei bodo. Lha urung krungu to sampeyane? Lek perkara donya ukurane rak bodho. Lek bodho ngarep iki nyuwun sewu, ali-ali sampean sing saiki kur mentil sak gram gelem dadi 5 gram gedhi mentol. Amin. Amin. Gelang sampean sing kur sak merang kuwi dadi sak dadung. Amin. Kalung sampean sing kur cekak cuwil iki dadi dawa gedhi sak dadung kebo. Montormu sing elek kuwi ganti Nmax sing anyar. Omahmu sing egrek ganti gedong sing mewah. Sampeyan tak omongi, pimpinan sejati ning omah-omahe wong kakung garwa jenengan bojo sampeyan. Diomongi kok malah bodho meneng. Mulakno kok enten wong putri, wong jajar muslimat mesnajan to sregep yasinan, sregep muslimatan, sregep fidaan, sregep tahlilan, rapat rono rini rata uleren. Ning lak nyang sing kakung, nyang bapake, nyang garwane nyepelek ne apa neh wani. Nyun sewu, rejeki panggah kesit. Krungu ora tak omongi wong wedok-wedok kowe. Batine wong lanange rungokno kalau langko Pak Lurah bagian sampean neng dhewe. Mugi-mugi Ibu Busdaya niki wong sing hormat kalih garwane. Allahumma Allahumma. Lah aku iki tau lho liwat njajar jam 4 sore. Bapak iki kur muni sekecap. Lah kok sing wedoke cincing piye pakmu? Ya ngono kuwi lho marai wedhus bolak-balik mendem ta ngono. Jagung bule pari bodho para ngene rak mergo sengking akeh wong wedok wani karo wong kakung. Muga-muga bar pengaosan iki nyuwun sewu, monggo awake dhewe niki wong sing takzim kalih ngene keluargane insyaallah barokah wilujeng. Allahumma Allahumma. Pun sakniki tak bandingke. Nyun sewu, kula niki mpun nate nekani pinten-pinten negara. Ora sah adoh-adoh, ora sah adoh-adoh. Saya ini bukan pro tirani kerajaan, bukan. Tapi sampean tak kei contoh, saya pernah penelitian di Malaysia, di Singapura, di Thailand, nyun pangapunten. Subhanallah, enten mriko niku pimpinan dihormati luar biasa. Kok sing jenenge nyun sewu negara-negara yang dekat ini kayak Malaysia, kayak di Singapura, kayak di Thailand, kayak di nyun sewu Brunei Darussalam, ya Allah kok ada pimpinan dawuh, kok enten nyun pangapunten pimpinan niku matur ada perintah semuanya hormat. Mulakno enten riko senajan nyun sewu kaya ndak bae ora patek muslim paribasan. Nopo lur kemakmuran luar biasa. Golek kerjaan gampang, bayare larang. Nggih mboten? Nggih mboten? Lah nyapa jajar bumine makmur sembarang enten nganti tekan golek kerjaan tekan luar negeri. Itu awake dhewe mergo kurang hormat karo pimpinan.
mugi-mugi nggih mangun jajar niki lewat pengaosan niki sedaya masyarakat sinten mawon sing mimpin mugi-mugi saged ngurmati insyaallah pembangunan jalan barokah. Allahumma Allahumma serasa suwe-suwe pengajian ngeten sing penting bodoh sregep ning masjid. Alhamdulillah. Walhamdulillah sing nomor 4 ajeng teko. Enten mriki niki ning kaya ngeten iki lek pengin barokah kula ajeng teko. Tangga teparu ngoten niku penting napa mboten nek enten jajar? Tangga ngono kuwi lho, tangga omah sanding cedhek-cedhek ngoten niku penting. Tenane. Saestu to niku. Bodho sing rukun nggih. Nalika lair sing rubung. Ayo muni tangga ngene wong wis ora ingunan kanggo bengi. Gek mulih. Nalika lair sing rubung. Dadi cah cilik ngrusui. Wayah sunatan sing repot. Wayah dadi manten sing iring. Mati jam loro bengi sing mendem. Lek diroti jamuran ngehno. Mbah, iki wong karo ngantuk-ngantuk ya kurtu enggak tangga ngene karo. Eleh bodho pungkur kalo. Bodho pungkur nika lho nyun sewu. Halo assalamualaikum. Bodho pungkur kae ra eneng wong greget ne nyun sewu. Nyun sewu ibu-ibu rak mboten patek teng masjid to lek tebir. Bodho ning omah, bodho nyepake nggih badan benjing rak ngoten to? Iya to? Lah ngono ki rek ya ning sing kober ngomongi anake wedok, nduk-nduk. Sesuk ki jek bodho sedina. Rotine sing api-api aja kok tok nesek. Sopo omong gone kasanun dhewe kuwi. Nah ngono. Nah lek perlu kursi sing anyar sing lek tuku pakmu kok galek kuwi. Aja kok jejer isik nggih jiyak jakan anake tangga iku. Iya ta bodan iki sing tak omong niki wong wis mati biyen. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Lah wong saiki lho. Lah kok pameri roti panganan enak roti api orang gu. Kok pameri kursi api orang gu. Lah kok anake wedok iki lek tak tekon, lah sing damel badan benjing napa lho Bu? Alah, bodho sedinae sing mara sik tangga teparo iki lho ora penting. Ngono, ya kek ana kono gedang-gedang kluthuk sing ora ana cekek jaran kowe ora wis. Masyaallah, jerene tangga niku penting. Penting napa penting? Penting napa penting? Tenan bodho seminggu tanggane pun budha nyang sawah nyang tegal nyang pasar nyang kantor kursine sing anyar lagi dijejer rotine sing apik-apik lagi ditokne nganti bodho selawe dina lho roti kece utuh plesteran lah masa bodho 27 dinae dibuka lah dalah lah tenan to kula sapal lho wong ngene. Lah masa rotine jamuren lah kok celuk-celuk tanggane sing ora patek duwe. Yo kowe roti rada jamuren arep. Lah ceken dhewe. Kaya ngono ya andene disuwini pirsa kyaine jerene tangga iki penting. Muga-muga nyun sewu awake dhewe sing rukun. Nggih mboten? Awake dhewe sing rukun. Masyaallah nyaponun kok jeneng Nabi dawuh kaya ngoten. Uang niku mulai bayek lahir cretet nganti tekan mati isine nggur ngrepoti tangga teparu nggih mboten mantu ngrepoti tangga ya ora nyun sewu Bu enten mriki niki lek enten wong wedok jek ayu bojone wong sugih sandangane api-api lek tanggane mantu kan riwang adang nggih lek terus
Oh, penerima tamu podo karo nggonku. Podo karo bojoku. Mangkete skeri dhewe. Wah, sandangane apik. Kulalah kalunge gowo, gelange gedhe, ali-aline mlentor-mlentor. Kek yo mangkat karo aku ngeteni. Lah aku ora wong sugih ya. Nyun sewu lho wong sugih-sugih. Aku iki kur ngangge conto. Lah kok bojo kula iki teko nggon mantenan wis dicepakne kabeh wong-wong wis mulai esuk bodho adang, bodho masak noto sembarang. Lah kok tetak muni-muni. Mantu kene iki berkah dudane ali-aline kene kan. Mantu kene iki lek ora tak atur ora dadi lek ngono kuwi. Nyun sewu lho nggih, wong sing sugih-sugih nggih. Lang sarehne bojo kiai aku ikan yo isin hus cangkemmu aku ngono. Aja seru-seru. Tak dudoi mantu kene iki lek reneng wong adang karo godhog wedang gawe es mburi kae kabeh ora nyekek. Nggih mboten? Nggih mboten? Loh, lek pas ngene iki sing pentinge wong sugih apa wong ra duwe? Padha pentinge. Nggih mboten? Lah aku ya tau mantu. Kula niki nyuwun sewu. Ditau diwelahke kareh kening Gusti Allah ya tau mantu. Undangan kula iki ning wong 2000 setengah. Ning wong kene ya belas dene wong becek bu. Lah ora diundangan oleh becek mesti tak tampa lah aku. Perkara balekne ya mbuh. Lah ngoten niku paribasan kula dibengoki karo Gusti Allah mergo pengin mansapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bil jari kelawan tangga teparo khosira mongko rugi sapa wong almanafi'a ing kemanfaatan. Lek pengin oleh manfaat, pengin uripmu rejo, pengin uripmu tentrem nggo sami sae kali tanggi tepale nggih nggih insyaallah. Kula yo nyun sewu, nyun sewu. Lah kok dibengoki karo Gusti Allah. Ayo Nun, tamumu 2000 wong dangno dhewe. Sidane wong sak kami tuwon 4 RT kabeh tak aturi sitok-sitok. Nyun pangapunten. Nyun pangapunten. Mergo pengin manfaat, lek jenenge mantu je digoleki dinane. Lah lek engko bengi jam 2. Kayak masjid kono siaran ini ya aja bengi gitu. Inna lillahi sing mara dhisik dhewe sapa yo iya ta nggih mboten nggih mboten kayak nyun sewu lho wong sugih-sugih kayak wong lek kaya bara aku barane mbah yai barane pak lurah lek enten tangga teparo mantu apa tau nduduk kuburan ra mboten tau ta. Sing duduk kuburan nek ya wong sing rodok mendung-mendung mburi kae to. Nggih to mulakno halo wong sugih-sugih para kiai sedaya kok jenengan nyepelekne karo wong rodok mendung karo wong ora duwe kualat ndasmu ta wong. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Masyaallah setuju awake dhewe jajar awake dhewe rukun nggih. Nggih. Enten pilihan lurah biasa, enten pilihan bupati monggo, pilihan DPR monggo, ngoten to nggih. Pilihan mawon nggih ya sak karepmu, sing penting pokoke padha ru. Ana tak warai lek ditekoni tanggane lek apa seneng pilihan. Yo, biasane lambene itu-itu. Kowe emang milih sapa? Ngono, penak ae utawa kowe milih sapa? Jawab ae padha ae. Ngono wis. Ana piye padha yo kowe mang mulih sapa heh kowe arep milih sapa yo jawabane piye padha wae wis ngene wis padha lha engko kadung ngomongne sitoke sitoke ngomongne sitoke lha kadung lha aku milih si an lha wong 20.000 wis kadung kok tampa ngono terus gegeran karo tanggane. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma Allahumma lek pengin jajar makmur, lek pengin jajar tentrem,
kuncine namung setunggal sing nomor sekawan do rukun karo tangga teparu insyaallah. Allahumma Allahumma nggih nggih nggih. 3 tahun yang lalu kula nate diwulang kali Gusti Allah ngarep kula sing taun ning mah kula ning peleme gedhe-gedhe loro. Kulah panging rembayong godhonge akeh. Nyun pangapunten. 3 tahun kepungkur Ponorogo niki udan deres angin kodul kulon. Alah pang pelem kabeh godhong pelem, godhong-godhong nasang ning teras. Nyun pangapunten. Ya Allah, lah kuwi dasare treya wong rada sugih. Montor ngono kuwi anyar-anyar mobile loro kuwi upama lho ra samono to. Ngono e sawah ya pirang-pirang puluh kotak ning kur upama. Lah kok tenan. Udan deres angin kodul kulon kabeh pang pelem nasang ning teras. Mobil anyar-anyar sawah ombo duit akeh. Nyun pangapunten. Neng lek sing jenenge alat sitok aku iki sing jenenge siji ondo nomor loro arit gantol aku ndak duwe tre. Lah wong sugih arit gantol nggih blangkran apa ta. Nggih mboten. Lah tanggoku sing ora patek duwe iki ternyata duwe ondo, duwe arit gantol dibengoki karo Gusti Allah. Ayo nun, anci-anci o mobil. Lah sidan iki tanggoku sing rada ora duwe iki rada tak sepelek niki. Lah kaya tak brangkangi. Mbah, badhe ngampil ondo. Lah tre wong sugih rai gedhek lho kaya. Halo, assalamualaikum. Donya niki iso tata kanthi apik, jajar niki iso makmur, nyun pangapunten trem-trem. Nek awake dhewe niki iso hormat karo tangga teparo insyaallah. Allahumma Allahumma ora bakal entuk swarga, ora bakal oleh ambune swarga wong sing gaene gawe ala lan cidra marang tangga. Aku ora omong gelo lho. Lek gelo ki lho salah sing gelo. Sesuk yang pengajian utawa ning klumpukan ngono ki mandak roh ali-ali ini koncone anyar ngono ya gelo kuwi sing sarah sing gelo. Lah teko ngomah kere ya muni-muni mandak ali-ali aku ramele ngono. Lah kuwi sing salah kuwi sing gelo kuwi. Lah wong ora milih kok karo brebes gek ning buritan karo nyampluki wedhus kowe iki randang gedhi-gedhi kawetene. Ngono kuwi, kuwi sing jenenge sing salah sing gelo nyun pangapunten. Lek sing gawe ala sing gawe cidra nyang tangga, uti jamin ora bakal oleh ambuning swarga. Swarga donya ya ora oleh, apa neh swarga akhirat. Mulakno nyun pangapunten, mulai dalu niki ibu-ibu sedaya oleh rasan-rasan, sing penting ora krungu wong liya. Lah jenenge lek ora krungu wong liya ora sedaya rasan-rasan. Mugi-mugi kita sedaya rukun kalih tanggi tepale sedaya mawon. Allahumma insya Allah. Hadirin para rahos sedaya, mulakno sing nomor gangsa lawai dhewe pengin bangun iki tergantung enten gene wong kakung sedaya. Ngadek wau kok namung ibu-ibu. Mansapani wong istakhofang remehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane. Sing natos sinau bahasa Arab ahlun itu artinya ada usrotun, ada ailatun, sinonimnya ailatun dan usrotun artinya keluarga. Neng le enten kitab ahlun iki di dalam kurung artine zaujatun. Padahal zaujatun niku artine garwa putri. Mula niki hadis khusus sing nomor gangsal niki kagem bapak-bapak sing enten nginggil niki. Lek tre pengin kowe ganteng awet gantengmu, lek sugih pengin awet sugihmu, lek pangkat pengin awet pangkatmu, lek kondang pengin awet kondangmu, lek rasa pengin awet rasamu, dawuh jeneng Nabi ngeten. Niki wong putri wis ora sah mirengne ora apa-apa.
mansapane wong lanang istakhofa ngremehake sapa wong lanang bi ahli kelawan garwa putrine khosira mongko rugi sapa wong lanang tibal aisi ing penake wong urip ning alam donya wal maisati lan golek ekonomi pengupa jiwa. Halo boloku wong lanang, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Lek jenengan pengin jegek awet kang kabeh mawon kanca-kanca NU, kanca-kanca santri, sampean iki pengin engkres yang ngene iki. Ya wis tuwek lho, Dul. Lek sampean pengin engkres yang ngene iki, kuncine wong lanang iki gur sitok. Aja nyepelekne bojo. Wis kur kuwi tok. Heleh, wis pok to yu. Heleh ngaku warok brengosmu sak kelut sisih pangkatmu sundul langit donyamu separone desa jajar wong kakung niku nyuwun pangapunten wong lanang kaya bara aku iki heleh lek ora diopeni wong wedok kepleh lek ora percaya jajaran maka saya meling betul kepada nyuwun sewu Banser Ansor. Konco-konco NU sedaya jangan sampai mempermainkan. Ojo nganti ngangge dolanan, ojo nganti nyepelek nih kalih gini garwa putri. Insya Allah joyo donya akhirat. Allahumma Allahumma le enten pewayangan sing dadi kolo mergo niki ngruwat pisan. Nyun sewu lairing betoro kolo sing maraing rusak sembarang kalir niku jalaran sembrono nih gini wong kakung kurang jegek apa betoro guru dah sini yang duri dek betoro guru kabeh insya Allah Allahumma Allahumma iki betoro guru kabeh neng nyun sewu betoro guru nate nalingsir nyepelek nih karo keng garwo dolanan kalih gini wong putri liyo sing diarani sing jenenge Petari Durga niku ratune Demit lan ning Ponorogo manggone mlumpuke ning Dung Banteng ning niku pun kula bubarne Mbah Monan. Masya Allah sampean tak critani percaya yo Petari Durga niku percaya yo Demit ora percaya Demit. Sebelum Dung Banteng itu ditutup saya dan teman-teman YIN dapat tugas dari kementerian itu melakukan penelitian selama 2 tahun. Kulo iki mben dina Selasa nyang nggih ya kuwi mang aku ning ora dhewe wak camat koncone kathah kula niki lha lek ana dhek ya awan-awan karena ada dinas sosial kalau dinas kesehatan niku do diperiksa masya Allah disenamke disenamke ning jenenge ratu niku ki duwe ratu jenenge anak buahe Petari Durga wong wedok nakal niku masya Allah percaya ya buta renges ra percaya buta renges aku wis buktekne tenan solae ya elek awake niku bentuke ya elek polae nggih elek unine nggih elek nguilani wong buta neng lek kapan wis bar maghrib pipi tibang bang mripat sidu-sidu nyun pangapunten alis dicorek-corek. Lah ngono iki petara guru ya nate ketaman-ketaman aji pamelengan. Jane buta renges lah remasane ya woro sembrodra midodari medun kok kayangan suloroyo mongko nyepelekne karo wong omah tumete sing banyuwala lair betara kala. Muga-muga wong kakung niki slamet saking niku sedaya insyaallah. Allahumma Allahumma wis to pangkatmu apa e dhuwurmu bayarmu sepiro kiaimu kondang sepiro kok wis wani nalingsir saking sitok niku nyepelekne karo wong omah dolanan karo wong liya entek edetmu kang wetamono. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma mana Mbah Lurah sak kanca sedaya pokok slamet perkara sitok wedoan kowe slamet donya akhirat. Allahumma lek ora percaya jajaran lek pengin tek sak desamu ngoten mawon. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma nggo urip niki golek ketentreman. Bismillahirrahmanirrahim kula mulai ngaos sak kuras mawon. Bismillahirrahmanirrahim idza waqa'a lamun tumibo
sopo alang abdu kawulo fin nazaing dalem mongso nazak yo sekarat pati hubisa mongko den keker opolisan hulisaning kawulo. Halo, assalamualaikum. Pengumuman jeng Nabi dawuh sedaya tiang mengki nek empun ajeng sedo kurang sak menit porong menit hubisa lisanuhu lesane dikunci ora iso ngendikan. Lan jenengan kok ninggoni wong loro kok wis ora iso ngendikan iki aja kok jak umek kae. Wis ora iso omong apa-apa mbah tekti kok nimbah tenane ngaku wae mbah omahe ngarep digakne sapa. Ora oleh ngoten niku ngoten lho nggih. Ya niku. Nyuwun sewu niki mengke sedaya mawon nek ajeng sedo mboten saged ngendikan tak omongi pisan muga-muga bodho sadar nggih. Nggih. Ngaji niki ngaji ketentreman wadakola lan lumebu alaihi ngatasi wong sing nazak ya sekarat pati sopo arbaatun papat minal malaikati kang rupa para malaikat terus didayoi malaikat sekawan lek wong ngarani awake dene iki enten dulur papat didayoi malaikat sekawan sing malaikat papat niki niki urip ben tentrem ben aja bingung ben aja pususah Allahumma ben menungso sing lahir tenggene donya kalian Gusti Allah dikanti dulur sekawan ya sing rupa malaikat. Malaikat sing nomor siji matur assalamualaikum. Assalamu tawi donga keselamatan iku alaikum muga tetep ing ngatasi sira. Ya fulanu he si suto he sinaya ana muwakilun ana utawi ingsun iku muwakilun malaikat kang dadi wakiling Gusti Allah birizki ka kang goleki rezeki awakmu minato ami kang rupa panganan tolap tu goleki sapa ingsun rezeki ka minato ami kang sangka panganan al yauma ing dalem iki dina sarko ning bumi kang sisih wetan wa gorban lan jagat kang sisih kulon fama wajatu mongko ora nemokake sapa ingsun walau lukmatan. Halo, assalamualaikum. Mengke lek ampun awake diarep sedo niki ben ngerti awake dhewe uripe ben tentrem sing tukang goleke rejeki niki pun enten malaikat kancane awake dhewe utusaning Gusti Allah ben menungso siji dikanti malaikat siji sing tukang goleke rejeki panganan besok lek wis arep sedo ngomong makanan malaikat niki he si suto aku iki malaikat sing tukang goleki rejeki panganan awakmu dina iki rejekimu sing rupa panganan tak goleki nganglang jagat etan kulon ngalor ngidul wis ora eneng dakolat wis lumebu apa asanga tumong sopati. Halo, assalamualaikum. Nyun sewu sampean mriki niki wau napa enten sing niat golek panganan mboten enten nggih. Lewat panitia jenengan tikei snack karo aku wani ku mengki lek ora dadi rejeki jenengan nyun pangapunten lho nggih. Kuwi ra isine ngarep sampean to niku. Nggih to. Ning lek ora dadi rejeki jenengan ora bakal iso mlebu ning madaran jenengan. Nggih, ya mbuh engko keri kono ya mbuh kok arep ngelingne mergo iki semeh bar apa mlebu tas kono. Sesuk nggih sarapan anakmu Allahumma mergo napa Gusti Allah wis jamin kalih rejeki panganane awake dhewe ora sah bingung ora sah gresah insyaallah Allahumma malaikat nomor loro tukang goleke omben masyaallah malaikat sing nomor telu tukang goleke ambekan lha ngene iki sosok diomongi lha mandak hawa lho iki. Loh, yang masuk ke paru-paru ini ora sembarang hawa. Ini harus oksigen. Harus gas asam, bukan gas asam arang. Mulane niki ben dinten enten malaikat sing nongkrong ning sanding irung niki. Nyaring hawa sing pirang-pirang niki dilebokne ten paru-paru. Dianggep ora penting kurma ndak hawa. Tiang mriki enten sing nandur hawa? Mboten nggih. Mergo samar nganggep ora penting ya ta. Mbok ayo jajal awake dhewe niki nyun sewu ora dahar sedina insyaallah jek urip nggih mboten. Ora ngombe sedinten insyaallah jek rasa nggih mboten. Saiki lek kok anggap ora penting mbok ayo jajal leren ora ambekan 3 jam ya. Niku rejeki ning areng disyukuri.
dikei pangan karo Gusti, awake dhewe mancik ning bumining Gusti, rezekine awake dhewe sing diombe sing nggih ambekan bendina kok Gusti Allah, ning bareng krungu adan bengok pramila lewat pengawasan iki Mbah Lurah nggo kita sedaya ngajak masyarakat bangun desa niki lewat agami kanthi nindakaken dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang dipun tuntunaken Kanjeng Nabi ingkang dalu niki kita pengeti mugi-mugi nyafangati barokah kita sedaya. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Sinten ingkang kathah maos shalawatipun insyaallah kathah wilujengipun. Allahumma Allahumma amin. Jaman pun sepuh pun kados mekaten udan salah mongso sasi rolas biasane udan ngeciper ora ning udan babar pisan nggih mboten ngaos ingkang kathah maos shalawat ingkang kathah insyaallah senajan udane arang-arang tetap dibarokai dipun paringi kecekapan. Allahumma amin. Allahumma amin. Masya Allah sakniki sakngon-ngon isine nggur wong pamer, isine nggur wong ngol, nggih mboten. Nggih nentremke manah kula jenengan sedaya nggo ngathah-ngathahaken mau selawat mugi-mugi pikantuk barokah syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Dalan-dalan sakniki kendaraan rame, nggih mboten? Ajeng liwat kangelan lunga sak dalan-dalan mrih awake dhewe niki slamet wilujeng mau selawat donga selawat tenggene Kanjeng Nabi. Insyaallah mangkat selamat mulih selamat. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Amin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Amin. Mbah Lurah lan perangkat sedaya nata masyarakat kathah masyaallah ingkang werni-werni nggih mboten. Enten ingkang pinter, enten ingkang kirang pinter nggih mboten. Enten ingkang sugih ning sing kurang sugih nggih mboten. Kagem nata desa jajar niki nggo liwat mauludan niki kita biasakan ngathah-ngathahaken donga mau selawat insyaallah desa niki ditata kalih Gusti Allah dadi desa sing ayem tentrem subur makmur. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Insyaallah jajar niki tetep enten tetep makmur kanthi sawake dhewe niki dipun syafaati dipun barokahi karo Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kanthi parepatan wonten ing dalu punika nelakaken manah raga jiwa kula jenengan sedaya dumateng Gusti Allah lantaran Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ibu-ibu tasih kemutan nek pengin barokah nggo sami hormat agami, agamine dirumat kanthi sae jamaah sedaya nggih. Nggih. Madrasahe sekolahe nggo sami digatoske Pak gurune dipun openi Mbah Lurah anggaran desanya sebagian ya nggih bayar guru-guru TPA niku ora ketang sesasi 5000 aja kok ngene ben sasi ra ngehno setahun pisan pendak arep bodho nae insyaallah tambah barokah. Allahumma Allahumma ingkang nomor 3 masyarakat lek pengin ratanmu sing jek ciwut iso jembar plesinganmu sing ambrol ketoto api bangunan mening desa niki teratur nggo sami hormat kalih pimpinan sedaya mawon nggih nggih insyaallah ibu-ibu bapake diajeni dihormati kanthi sae insyaallah rezekine kutuk donyane tata. Allahumma Allahumma lek pengen uripmu tentrem lahir batin ning desa kene nggo sami sae sami hormat kalih tangga tepale nggih
Nggih. Lek tanggamu nesu aja kok lawan bacakno Fatihah karo selawat. Karo terono kacang rong unting ngono ae. Insyaallah dados tangga ingkang sae. Allahumma amin. Pilihan beda ya ben ning lek genduren tetep bareng ngoten lho nggih. Nggih. Lek rasen-rasen aja ngantek krungu wong liya ya iku ngono kuwi ae ngoten mawon. Ya muga-muga barokah wilujeng. Allahumma terakhir para yai, para warga NU sedaya, dulur-dulur kula sing kakung sedaya, lek jenengan pengin ora ndang lara, lek jenengan pengin dadi wong lanang sejati, jegek sejati, kudu hormat karo garwane, hormati kalih ibune, insyaallah urip sampean iki penak donya akhirat. Allahumma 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 Mramila niki nggo awake dhewe nyantri niki estu awake dhewe niki golek keselamatan dunya hasanah akhirah hasanah. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وخصوصا إلى من فتح هذه القرية الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Nyuwun kawigatosanipun sekedhap mawon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdal syakirin, hamdal hamidin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidayna warhamhum kama rabbawna shaghirin wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa jama'atana min jama'ati ahli jajar, min ahli ilmi wa ahli khair, min ahli ilmi wa ahli khair, min ahli ilmi wa ahli khair, wa ahli ibadah, wa ahli salah, wa ahli ghina, wa ahli jah, wa ahli salamah, thumma ahli jannah. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana, ahsin a'malana wa wasi arzakona ilal khairi qaribna wa anisyarri ba'idna. Allahumma sahil wa yassir jami'a umurina min umuri dunya wal akhirati wa la tu'asirna. Allahumma aghnina bifadlika wa aghnina bikaramika wa aghnina bijudika ya ghaniyu ya hamidu ya rahmanu ya rahim. Sallimna, sallimna, sallimna ya Allah min afati fitnati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma akhtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi khusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.